Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nadanu rabbahu. Wa nadanu rabbahu faqala rabbi innabni min ahli wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul hakimin. Wa nadalan dungo ngundang-undang sapa Nuhun Nabi Nuh Rabbahu ing pangerane Nabi Nuh. Faqala mongko matur sapa Nabi Nuh, mature Rabbi duh pangeran kula, innabni sak temene utawi anak kula, anak lanang kula, kan ngana hiya kan ngan iku min ahli, setengah saking keluarga kula. Wakot wa'ata hale temen-temen wis janji sapa panjenengan ni ing kula inja'ahum ing nyelametke keluarga kula fi domani kaulika ing dalem tanggungane pengendikan panjenengan. Wa ahmala utawa wa ahmala lan mengku apa tanggungane panjenengan ahlaka sesek fi domani kaulika wa ahmali wa ahmala lan mengku ahlaka ing
ahli panjenengan lan nglebokke ing ahli panjenengan. Wa inna wa'daka lan sak temene utawi janji panjenengan iku al-haqqu haq. Bener nyata. Ae tegese inna kulla wa'din sak temene utawi saben-saben janji tangudu kang janji sapa panjenengan hu ing janji iku la yatoriku utawa iku la yatorika ora bakal kelaku ilaihi maring janji apa khalfun pasulayan. Wa anta khali utawi panjenengan ya Allah iku ahkamul hakimina. Zat sing paling wicaksanane wong kang padha wicaksana. Ae tegese li anaka krana sak temene utawi panjenengan iku aqdalul hakimina. Paling adil-adile wong kang padha ngukumi. Wa hadza utawi iki iku donga usayidina. Dungane bendara kita Nuhun hiya Nabi Nuh alaihi salam fi ghayatit talatufi ing dalem katok-katoke kelembutan. Wa huwa khali utawi iki donga iku mislu dungai sayyidina. Padane dungane bendara kita Ayyubah Nabi Ayub alaihi salam. Dungane Ani Musanadori wa anta arhamur rahimin. Dungane Ani Musanadori wa anta arhamur rahimin. Dungane udanan terus ya Allah. Ngene iki mati degluk ngono seneng banget ya. Ya wis mati degluk ngono tonjit pokoke. Tak dada jenengan duwe. Saka Serumbung Magelang mulih udanan terus ana udan jebul tekan kene ya udan. Saka Serumbung Magelang udan terus dalan macet emosi udan. Wes. Bar ngisak ngaji ning Jati ya udan. Ora awak teng klenyer kaya ya ora mati-mati ta ya iki ya. Kula yo mikir ngene iki yo upamane wedi mati sing marai medeni apa wong ya ora ana. Sing diaweli ya apa, ngaweli apa bondo ra duwe. Bojo anak-anak wis ditanggung karo Gusti Allah. Wis ditanggung karo Gusti Allah. Kono isih wangune ditinggal mati tak kira ya payu ya.
Kowe tenan kae ditinggal mati tak kira isih payu ben. Awake ra karu-karuan. Sediki Nabi Nuh terus ndonga weruh kangen tetep akhirnya kentir saka air bah kena angin topan ngedoh-ngedoh ngono mati terus ndonga. Duh Gusti Allah, anak kula kangen nika ki keluarga kula, anak kula. Jan nika ki tetep anak kula. Nek nggon kafir. Nek nggon ramanut kula ning ya tetep anak kula. Ya ora bagus kae. Wong ya tetep anak kula. Ya nek ngeyel. Ning ya anak kula. Wong ngaji sing ora anak kuwi nek ngeyel kae tetep kula senengi to. Ora anak ngeyelok kae iki ya tetep keluarga. Ya ora anak ngeyel. Terus ya ora ngekeki apa-apa ning tetep. Ya Allah. Apa meneh anak mbok sak mangkel-mangkele anak iki nek anak wong tuwa ya tetep ora duwe rasa tega. Tetep di nomor 1 kan tetep dipentingke nek anak iki kok. Lah anak masalahe. Nek istilahe wong sepuh-sepuh do omong kale muni nek anak mbok tekan kiamat tetep anak. Nek bojo ngono kuwi iso malik udu. Omonge wong-wong kuwi lho. Omonge wong-wong. Bojo iki bukune kae diganti titik ngono wis dadi udu bojo. Bukune. Nek anak mbok elika kae ya wae wis. Wae ya diperjuangkan tenan rasane iki piye ngono nek anak iki. Arep wong-wong do sengit kae wah iki anakku cerita ngono kae ya dibela-belani ngantek kaya apa. Juan ngantek kaya apa. Lembelane kok ora kerasane anake ora ning lembelane iki ngantek kaya apa. Ora tegel ya ora tegel to biasane nek anake kaya Nabi Nuh ya ora tegel. Biak-biakno ya anake sih. Oh anake sih. Mula kadang kula ya sok dimereni. Agar anak-anak jaluk sakjen ming nyoh. Apa-apa kok ming waton turuti apa-apa turuti ya mumpung isih iso nuruti. Sesuk nek ra iso nuruti mbumbuan kok. Apa-apa ming waton turuti apa-apa turuti. Aku iya omong lah ya nek iso nuruti arep terus sing siji yo ming waton bengok nek kowe iki sapa to sing ra turuti. Ya kuwi swara ora kepenak. Kowe waton omong nek kowe. Suarane anu nek wong cemburu gitu. Dadi lha mrene kuwi iki sapa to sing ra turuti? Lah gek ya nuruti sapa? Kok terus nek kuwi iki sapa to sing ra turuti? Lah ya ming anak-anak kok ya. Kok ming sapa to ra dituruti waton nek omong.
Nek dirungu sing bersangkutan yo marai geger lho kok ngono kuwi. Lara ra tega, apa meneh hancure, matine. Makane terus berdoa Gusti Allah. Kangen niku anak kula. Jan anak kula Gusti Allah, keluarga kula. Sementara jenengan niku tahu janji ten kula pengen nyelametke keluarga kula. Tahu janji ten kula pengen nyelametke keluarga kula. Ya Allah. Nak kula di sarung kok. Dek. Aja nek kok dicari-cak. Tahu guling wis sebenarnya ora keturutan. Tahu guling. Oh alah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kek jenengan iku to ya Allah tahu janji pengen nyelametke keluarga kula. Ana ing dalem tanggungan panjenengan, pangendikane jenengan. Nek wong janji panjenengan iku kan hak nyata. Iki janji panjenengan iku hak nyata. Ora ana janji sing kelaku kok ora netes, janji sing kelaku kok disulayani. Dikhianati sama sekali mboten. Panjenengan menika ya Allah, zat sing paling wicaksana, wicaksanane wong kang padha wicaksana. Panjenengan menika ya Allah, zat sing paling adil-adile wong sing ngukumi, adil-adile wong sing ngukumi. Iki doa sing paling lembut ki nek ngeten iki. Doa paling lembut kaya doane Nabi Ayub. Wa anta arhamur rahimin. Wa anta ahkamul hakimin. Zat sing paling wicaksana, zat sing paling welas. Paling adil, nek ngukumi niku paling adil. Agak-agak keputusan go A B C D wis paling apik, ora mungkin ora apik. Esok niki pilek wis paling apik. Iki wis paling apik wong kedaden apa. Rasa sambat pokoke dilakoni ngono wae. Engko nek ana obat tambani. Saya turu. Butet kabeh kok ora iso turu. Kaya nggo jatil-jatil apa. Maksude nggo jatil-jatil iki ya gubek kok ya wong le. Gubek tandang apa-apa. Ngelapi motor kok. Wong guyang mobil ngono ra ya wis. Wong arep macul ya ora ndek sawah. Karo asah-asah lho keh.
Engko mbok wedok kan mbah-mbah aku sing asah-asah ngono ya. Akhirnya kan anu to ana kegiatan. Pokoknya anggere nggo nek ra iso turu nek butuh kabeh iki wae le turu ya akeh. Gelem ra gelem ya le turu mangap ya wong ambekane liwat cangkem to. Allah itu wicaksana, yakin wicaksana. Wis niki tombo, Allah niku wicaksana. Jenengan rasa protes karo apa sing wis diwenehke. Rasa protes. Bapak-bapak iki esuk iki kok ra ndidit. Wis kuwi wicaksana, sing paling apik pancen lagi ra ndidit. Sabar. Ibu-ibu iki kok dilalae esuk iki awake teng kelenjer. Kuwi wicaksanane Gusti Allah nggo jenengan pancen kudu teng kelenjer. Esuk iki kok ketoke fresh, sehat, semangat, fit. Lah kuwi wicaksanane Gusti Allah. Mula siji karo sijine beda-beda. Delok praupane beda-beda to praupane. Ana sing betu. Ana sing betu, jak omong kowe ora nyambung. Karena ketoke wong nang kene pikurane mbuh nang ndi. Kula ora fokus. Ana sing begitu fresh, seger, resik. Ana sing ngono kuwi wong ya le tangi meruput, bengi le turu ya meruput. Dadi le turu meruput, le tangi meruput. Wis adus. Wis bangsa, wis madang barang anggere fresh ini cetha madang. Wis madang ya ora segere ra elak-elak. Wis adus, kowe dilalae kuwak dompet. Rada kandel dompete mula ya fresh ya. Ana sing ngono-ngono ki ya ana, nek anggere umure wis 58 munggah wis digawe fresh angel. Angel kuwi ampirane iki pepak nek wis 58 munggah niku ampirane pepak. Lah ya ngeten iki flu dadak. Kadang-kala nek ra flu dadak ya nang tungkak iki jegrak-jegrik. Nggo mlaku iki nek tungkak jegrak-jegrik. Karo nek sendi iki kaya sekran. Ketoke engko bar ngaji lagi arep di check up. Kolesterol asam urat wis gerah. Wis kuwi. Gula darah, tensi. Nek yo ana sing resik. Maksudnya resik saka penyakit-penyakit ya ana. Angger awake cilik garing kuwi resik. Weh tenan awake cilik garing wonge resik. Resik saka penyakit lho maksudnya. Ya resik saka apa-apa, Pak. Resik saka apa-apa. Wah ya urip ki werna-werna nek Gusti Allah itu paling adil ana ing dalem ngukumi nek para kawula. Paling adil wis ora usah meri, ora usah duwe perhatian ke orang lain sing niku ki ra penting ra pokok. Kula jan seorang seneng direk krungu wong ngomong ana WA. Lho. Iki wonge kae ngene to saiki lho. Kene takon lah kok kowe ngerti. Kowe lah aku ki ndek mata-mata lho. Nah terus nek kowe mata-matai ngono ki tujuane apa, manfaate apa, paedahe apa? Wong netepe tingkah kok ora ana manfaate, ora ana tujuane iki berarti iki piye iki kok ya?
Nek kaya aku misalkan kok dadi mantu Mas Parjiban cempluk kuwi. Terus dikaroke wae aku ki ndek mata-mata. Lah terus manfaatku apa mata-matai Mas Parjiban iki? Manfaate apa, paedahe apa? Lah mung ora ono manfaate kok kurang gawean mbok wis duja njungkel jempale mbok ben. Glunduk lek lor jurak jurang loro mae mbok ben. Akhirnya dikerah buyuk pirang-pirang ben. Wong ya ora ono intine wong iki sok-sok ra mikir. Rak ya nek tempandaki jelas, aku tandake kene. Sing tak tandaki iki, tujuane iki. Lah tujuan iki cetha kaya nek ora cetha apa tandang. Kaya niki awake dhewe ngaji. Jelas tandake wujude ngaji. Alasane ndidake dawuh Gusti Allah, alasane tujuane nyenengi ngamal saleh. Alasane ngamal saleh ben sesuk oleh ridane Gusti Allah, ben sesuk oleh suwargane Gusti Allah. Tujuane jelas nek iki mbok doyak oleh ketemu. Lha apa kok ngaji? Sebabe ndidake dawuh Gusti Allah. Wis iki wis kuat banget. Wong aku ndidake dawuh Gusti Allah ora bakal geblinger, ora bakal kleru. Lah apa kok dadak ndidake dawuh Gusti Allah? Ayo karang didhawuhi iki ben diganjar. Lah kok dadak golek ganjaran karena urip kita iki sesuk rono. Ben rono iki swarga. Jluturunge jelas cetha nek jluturunge niku. Ora kok tandang kok ora cetha iki ngopo? Macul-macul karepan kuwi. Ngopo dhewe macul-macul? Mbangane nganggur. Wah, aku milih nganggur aku. Mbangane ra cetha. Saya kok ora jelas. Iki sok-sok dawa kuwi lho. Ora cetha jluturunge ning dadak ditandhangi aku nek ora cetha. Wong aku nyanyi-nyanyi gawe sok cetha Wah, kok dadak nyanyi-nyanyi Pak. Saya. Lah terus hubungannya apa? Ngefreshke, nggo kendorke urat saraf jenenge refreshing. Ben kendor urat sarape kok nalika los kendor urat saraf sehat, mulai sehat. Wong kunci sehat iki ana 8, olahraga kae nomor 8. Ning sing paling nomor 1 iki selone urat saraf ati rasa. Agar atine rasane slow, wah iki sehat. Nek sepaneng ini gila nyatane ambruk to greng to. Gering kok ya sepaneng saya kesel ya. Mula digawe slow, santai, kenduk, sehat wis. Niki sik kira sehat ya. Muga-muga dadi ridani Allah, diberkahi Allah, dirahmati Gusti Allah. Istiqomah ning ngaji ning ibadah, bejo slamet donya akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.